luwih becik patenono timbang perpisahan ring tiakang sulestyo tak rewangi samudana marang kulawarga garwa yang praputra ya derini liwat kincanging alismu kuwasa glendeng rasaning atiku nadyan wasling serius waku aku isih mampu nglateni solamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka ajripun jiwa ragaku mbok kurung kehormatan mamrung rubuh ngarep ijo urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine kowe apa wae nadyan sasideman mesti tak wujudke langgam tresno semen spesial kagem Bopo Samidi mantan kepala desa genengan ingkang sami kula lenggah wonten laladan Sunggingan sawetanipun Tugu Ngimpik Bang Sri Karangpandan luwih becik patenono timbang perpisahan ring katyang san berdiakan sulit
urip ana kota gedhe gawe tak tukake apa isine gawe apa-apa wae natian sesideman mesti tak wujudke. Atur Sajak iketun rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki pun benten apa pancen sampun But
Ken. Ora mikir bebrayan balik njur aku wis ngadeg kasurut atiku mung tansah Sekar pisang-pisang sesat sining karya patut namon ayo ya monggo Pakde ingkang badhe mbeksa Jaran dewa umroso ombe ing banyu tawa widadari padha teka mula aja sembrana mengko mundhak kuciwa mudhun dhewe rambut tiore sing rukun karo kancane rana mung sepisan rene mung sepisan sire aneh jaran dawa Pepunden Sri Kresna jaran dawa kumrusa ombe ing banyu bening wong ayu sing lencer kuning sirih saka wetan sirih saka kulon sirih aneh jaran dawa kumrusa ombe ing banyu tawa widadari padha teka mula aja sembrana mengko ndak kuciwa sirih aneh jaran dawa
Di laras zo yo banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng karo kancane wiwitane dolan bareng saben dinane saya suwe saben pedhok nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane wis kadung rame luwe becik tak teruske
wedi kepleset jaran anu kakersaken Mbah Jenggot. Waduh, matur sembah nuwun Mbah Jenggot. Ya digenahke jaran dawuk ngono kok jaran anu. Aku ki Ora apa-apa dawuk ki ora apa-apa. wedi nek jaran bawuk ngono lho. Lho. Mandaran. Nggonku ki enek lho wargaku jenenge mboke bawuk ki tenanan. Tenan. Iya, celukane ya mboke bawuk ngono. Ya kuwi ki jane ya ora apa-apa wong jenenge ya nyat kuwi. Lah KTP-ne ya kuwi arep piye? Nggih nyuwun pangapunten menika tasih wonten pamundhut namung kewala sedaya widawati kasun mandhap. Nggih. Mandhap Mbah Darso Sardi ngersakaken Bandung Alus. Padune Pak Bayan golek bola. Aku Ngisor ki dhewe ya mergane tenan nek amor sliramu ra medhuk kowe marai ngimpi nok riki. Iya. Kok nek medun apa anu tamune iki kersa jumeneng joget kabeh ya, Mas? Kersa. Oh nggih ta. Nggih. Nggih, Pak Bu. Lebet Pak De Ngadiman. Kersa joget sedaya mengke. Nah, Alhamdulillah. Pak De Ngadiman mengke niku Mas Slamet Pak Ngadiman. ingkang mugati. Nggih. Mas Slamet nika nyanyi, Mbah Ngadiman nika ajeng joget. Oh siap, nggih, nggih. Nggih. Mudhun sakniki. Medun sakniki. Sesuk. Ora ta, Mas. Iki tamune kok ya kene iki apa ki jenenge? Iki biasa. Sing dhuwur iki apa VIP ngono to, Mas? VIP. Mas amburi kono ya nek lono Ngendi? komplit ga lho. Mburi kono. Alah ya Allah. Lah mbak ya maju kene kabeh ya, Mas. Anjir. Kesanipun sinambi. Nah, menika ugi para kadang-kadang cokek mania. Mugi-mugi mbok bilih badhe beksa sarengan kadang-kadang karo tantar dilaras. Anjir. Ugi sineguyung Erwin Multimedia. Live streaming dalu kelenggan ugi WSS Audio Sound System. Saking Gandurejo. Lah iya. Elokno. Lah nggih gambare kok bening. Menika videone napa, Mas? Erwin, Mbak. Oh, Erwin nggih. Multimedia. Lah nggih ta. Nah. Sone napa, Mas kok gandem? WSS. WSS lah nggih ta jan dalu menika gandem. Lah nggih. Monggo sami mandhap sedaya. Nah. Menika saking Mbah Darso Sardi ngersakaken Bandung Alus. Mbah Darso, piyayine ngang pundi? Ah. Napa badhe mbeksa Mbah Darso? Nah, Mbok nggih kersa mriki. bibar Mas Ben Darso Sardi. marem. Mangke nek kondur tom-toman. Anjih. Sasampunipun atur pamundhut Mbah Darso Sardi. Ya, mangke wonten Mas Slamet badhe dipun beksani kang mugati. Mboten napa-napa, Dik. Joget niku saestu. Obat sing paling manjur kuwi siji nyanyi loro joget, Dik. Dados ibu-ibu nek bapake joget ampun diuneni. Nah, niku obat. Obat atine seneng niku saestu. Ben tambah nem ya, Nah, Mas. nggih. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca pada dolanan. Mrene-mrene beberangan. Rame-rame joget gojekan. Agai-gai rambulane. Ayen disawang agak ngawe-awe. Agaya-gaya
aku bro. Kepengin monggo. Kepengin beksa nggih. Monggo Bu. Kula manani mriki lho. Monggo tindak mriki ya. So. Oh. Monggo Bu. Dikayekne monggo tindak. Monggo bertiga. Yo, Monggo tindak yo, bertiga. yo. Ya. Iya. Monggo Mbak, monggo. Mangke. Sore-sore tanah bulan. Ayo kanca apa dedelana. Rini-rini beberangan. Rame-rame. Jaga kecikan. Yo. Ayana di sawah akang gawe-gawe akaya aelingake akan cakape aja terus kere-sere asale saka asolole pedhot tak dung-dung tak dung-dung asolole pedhot tak dung-dung tak dung-dung asolole pedhot arati belalah kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu perawan enak ora karuan susu rondo diombe marake loro sajae pengalaman tenan iki yo Mas Hari monggo Pak Bayan duet Pak Bayan taruh dilaras WFS Sound System yo nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa slira ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun dina lan wengi muga-muga Gusti sakapan tanggonmu bali bisa kumpul kaya tuing
nono windonono tak enteni ing pucuke tresno bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali bawelingku uga manake sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa windonono tak enteni ing pucuke tresno balong bebasane mung katon katon sliramu wae Soloe aja lali bawelingku uga manake janji-janjimu Taman Juruk asin aku kang setya satu Taman Juruk
lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni yo kan nunggu ngenteni belimu tak rewani kurang ngedek waktu kowe boleh malah ngerani hati orang gawa duit malah gawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isih yen disawang monggo apa nyawang aku wis emono kelingan jamane semono yo omah gede wis arep berubah piye aku ngelandeske Allah saya gedrakete kowe mulai kerja bayi oleh-oleh dilaras goyang WSS Sound System oke Erwin Multimedia Video Shooting yo tak lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggo nunggu ngenteni belimu tak rewangi mas kurang ngedek waktu boleh malah ngerani hati orang gawa duit malah gawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isih yen disawang tangga menyawang aku wis emono koyo jamane semono omah gede wis arep berubah piye aku ngerti Allah saya gede rakete kowe mulai kerja bayi oleh-oleh
Nyangking ember ngiwon angin longgo jejer nggo tambo kangen tak ya ngono ta Bu. Asik ya. Ya Mas Trahing nata kermarisan Danajaya Bendung Surabaya Mas yen urung atine gelo ayo ya Mas yalah ketes wicarane Ojok cari balong rada ning karupa tembok ning jelone Mas jare kapok kok njaluk meneh Mas In ketes yalah rama ya ramane sekar pisan sakelo abot gunane karo bojo abot cintane ayo Mas Slamet Lintang Asmoro. Ya, ya, ya. Monggo. Monggo Mas Slamet. He a he e. He e. He e. He e. Senengan. Monggo Mas Slamet. Siang pantoro ratri
Iya. Sesarengan karena kita ESS Sound System Erwin Multimedia. Jos. Wah, pemburu sidene ya teko ta jebule. Aja semelang bagus. Tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisih.
Dilaras. Yo. Dilaras. WSS Sound System. Gandorejo Mojokedang. Erwin Multimedia. Yo. Pemburu sinden. Yen liwat aku kelingan kupokae biyen tak goleren neng cagak gabak tulisan warna abang tondo isih legan yo kae timben lagi tekan besok ora bakal lali kupo kae kepatrito wayah lengi nganti gagatrino Gayeng nggih, Pak. Tardilaras. Tardilaras kok. Karawitan. Catatan sajroning ati. Datan luntur saya merati. Yo. Aku kowe dadi garwa Mas. Marga lerit. Yo. Liwat aku kelingan kupo kae yen tak goleren neng cagak gabak tulisan warna abang tondo isih legan Dek Wahmi Jenengi gobak asmara biyen kae ata anggo handung tresno Mas ata napa bentang tanpa klasa abad-abadi agatan kupo kae nyimpen wati tekan besok ora bakal lali kupo kae kebak crito wayah wengi nganti gagatrino iso bar iki masake gayenge. Anyak gayeng. Lah nggih, anyak panas. Catatan sajroning